sak durunge artis-artis ki moro ning mah. Wah, aku ki wis viral. Dan saya itu sangat tidak nyaman dengan keviralanku saiki. Loh, tenanan, Pak. Gak enek wektu mboten krana sombong apa piye ngono mboten. Kaya kula iki Mas Laila niki wau metu kamar mlo ayu kaya buronan. Lanjutkan bulianmu, kita akan siap-siap saja, tapi jangan tanya kalau kita ini terus semangat dan memiliki keyakinan yang kuat untuk mencari celah sekecil apapun untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dhewe golek terus piye carane sak isone awake dhewe. Goleki terus dalane nyedek ning Gusti Allah. Kuwi awake dhewe. Jadi sampeyan ora usah kaget, ora usah apa, ora usah bingung dene kok tiba-tiba di tengah keistiqomahanmu ada tiba-tiba muncul cacian, muncul apa, kowe ora usah gumun, ora usah gupuh. Bahkan beberapa hari yang lalu tiba-tiba saya itu ada kabar orang yang tidak jauh dari saya itu tiba-tiba ada yang menceletuk seperti ini. Idami ngundangi artis-artis jawane gen viral. Terus akhirnya kula dikabari, sing muni niki Gus ngene-ngene, wah jarno lah wong kuwi iki pengen viral sampai maca wirid, maca apa sembarang kalir dilakoni rafi-rafi. Lah aku ki kok diharani ngundang artis gen viral. Lah wong sadurunge artis ning mahku aku ki wis viral. Loh. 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 Coba tanya teman-teman, sapa aja sadurunge artis-artis ki moro ning mahku aku ki wis viral. Dan saya itu sangat tidak nyaman dengan keviralanku saiki. Loh, tenanan, Pak. Kula niku belas ora nyaman dengan keviralanku iki. Mulane nyantanget mawon Bu Widya niku, Gus. Kula nyan paringi jadwal niki mengke launching niki kula siap iki. Iki kan bos iki juragan gede iki Bojonegoro iki. Duwe son, duwe lekting, duwe sembarang kalir, duwe anak perawan. Loh. Duwe barang-barang iki. Iya, Pak. Duwe barang-barang. Untuk Gus mengke acarane ngeten-ngeten teng alun-alun apa lapangan pun siap. Wah, gak enek wektu lho, Bu. Kula gak enek wektu. Lho nggih kula ditawani wong beberapa orang. Kemarin di istana itu saya ketemu kiai-kiai dari Lampung, dari Kalimantan, dari apa. Ayo Gus kita acarakan ngene. Wah, gak enek wektu aku. Gak enek wektu mboten krana sombong apa piye ngono mboten. Kaya kula iki Mas Laila niki wau metu kamar mlo ayu kaya buronan. Nggih, bar kuwi engko ning dalan aku cek tukaran arep jebor. Kowe emang mobil ora ndang kok tok ning ngene-ngene metu neh. Kon mrenges neh foto karo wong. Wis mahal kiam arep munggah ning panggung iki lho, tuan rumahe. Gus mlebet kamar riyen, Gus. Loh, badhe napa? Foto sak keluarga. Foto sik, foto-foto. Apa penak dadi wong viral iki? Lah dikira orang-orang yang tidak viral itu berkomentar, dikira kita itu terkenal itu kita mencari. Padahal mereka-mereka itu sebenarnya harusnya ngaji. Semua ini adalah minallah. Kabeh niki saka Gusti Allah, ora iso digawe. Loh, saiki dina niki yang viral lagi itu saudara Danu dan Badol. Ini tidak bisa diminta terus mari ngono ngono, aku pengen viral terus ben mlaku ning dindi udo blecet. Loh, gak iso, Pak. Gak iso. Uang nek ngaji kuwi kudune paham. Viral itu bukan masalah kita kedatangan artis atau tidak artis. Kita itu ngislamkan orang atau tidak ngislamkan orang. Viral itu tidak bisa dibuat-buat. Buktine delok artis-artisnya bodho mumet gendong pleng awake, kadang macak pegatan bojone, kadang macak ngene. Buktine nek ra diangkat karo Gusti Allah kan ya ora iso. Seharusnya orang yang ngaji itu harus paham dan harus cerdas. Viral itu minallah, dari Allah, tidak bisa dibuat-buat. Lah wong caleg iki lho. Masang banner sak kabupaten. Jatrae ora enek sing nyoblos. Akhire ya nyoblos bojone dhewe. Eh? Iya apa ora? Ragat entek jutaan diri wangi ngene. Maka dari itu kamu itu kalau ingin dinaikkan derajatnya oleh Allah, istiqomahlah mendekatkan diri kepada Allah. Ora usah gawe strategi gen viral, gen piye, waduh, ya repot. Aku dikomentari ngono kuwi. Wonge
Ya tak delokno ya wah rada ngaji iki. Wah tibakno ya kurang jeru iki aku. Walaupun aku iki arek cengengean kan ya kene mendalam tak dhewe iki. Lho mendalam. Lah contoh koyo saiki ning iki, gak bojoku iki lho. Ning nilai. Tak kei penggayan. Ning jenengan ngaos. Kuwi karo mbak-mbak sembarang kalir sak sirmu lah sing gelem ngaji Quran karo sampean sapa. Akhirnya tiba-tiba ngaji itu pertamai pirono, kowe ra melok ya no ya. Oh iya lanang kok ya. Ah, ngaji Quran iki lho. Pertama telu. Wedok-wedok ngono kuwi bojone bolo-bolo ngono. Ngaji telu. Tiba-tiba beberapa waktu itu tambah-tambah neh. Emane telu iki mang tak inceng wis enek. 20 piro ngono. Lho. Kok akeh men kancamu ngaji. Nggih kok sakniki kathah. Niki tapi mboten enten tempate. Terus akhire kae pawone bunyai tak odol-odol kabeh. Oh tak bongkar kabeh. Bunyai tanglet. Lah iki nyapa le? Pun dimbrukne mawon. Lah napa? Lah niki kok ternyata kathah sing demen ngaos. Ki aku yo ora ngerti nek bakale kuwi. Ki aku moro-moro ndelok TikTok lho. Bojoku kok akeh gini TikTok ya. Kok ngulang ngaji. Iku yo ora diniati kok gen viral, wong ngaji kok gen viral iku. Bodoh-bodohnya orang ngaji biar viral itu enggak. Moro-moro tibakno yo krana jenenge mak-mak obah titik ngono yo panggah video wae. Barno kok yo akeh akhire moro-moro akeh sing ndiki carane daftar pripun, carane daftar pripun, terus akhire wi Mbak Puri bojone Mas Subur, wis urusane Mbak Pur, sampean banser wedok aku yo. Tak guyoni ngono. Aku yo dhewe yo mumet lho. Kita itu enggak bisa, Pak, mencari viral atau viral atau tidak viral. Kamu itu enggak usah mikir babakan seperti itu. Penting kamu itu berusaha mendekatkan diri kepada Allah, ngaji kuwi awakmu iki krana kuwi perintahe Gusti Allah, kowe pengin ngerti ilmune Gusti Allah. Wi kewajiban saka Gusti Allah. Lah wis kok niati ngono kuwi, kamu berkumpul di majelis taklim ini ora masalah gen padha karo kancane, ora masalah kowe golek story, tapi memang benar-benar mencari ridhonya Allah. Dari situlah hidupmu akan dinaikkan derajat oleh Allah. Tuh. Ngoten niku. Kula niku ya ora ngerti. Tibakno kula enek sing ngritiki wong-wong ngoten niku, tapi alhamdulillah tiange momet ngono panggah mantau uripku, uripe kaya wasit bal-balan. Aku santai-santai ae. Tapi sekarang itu banyak orang aneh, mungkin yang datang ke sini tidak saya hiraukan, akhirnya diam-diam mengamati dan menirukan. Iki sing luar biasa. Jadi mengamati. Mulane kowe kadang ya disurvei to karo wong. Kowe iki jane nyapa kok panggah rene-rene gek dilalah kowe iki kan ya wis wong fanatik to kowe iki. Kek uangnya bodoh herani ya kuwi lho. Awakmu kadang tak lolokne tapi kok ora nesu iki lho. Ora ngerti kan atimu njangget ta kowe. Ora ngerti pengen ngantemnya aku ya. Tapi ra masalah. Ya Allah, wong mulya nggih jenengan iki lho, Pak. Wong mulya, tapi tenan sampean kabeh istiqomah nggih. Istiqomah. Ya Allah, muga-muga sampean sehat, panjang umur. Sing paling penting ya Allah, derajat sing kok olehi bener-bener derajat sing saking Gusti Allah. Stop, pokoke sampean sak iso-isomu. Ning kene aja cilik ati. Sampean rung iso apa-apa aja cilik ati. Sampean modelmu koyo apa aja cilik ati. Aja cilik ati tenan. Sik, dulurku Mei lho jajal. Ya, aku mah gak roh sekilas ngadek kok sik. Mei, dilu. Ya Allah. Mei, ngatek kok dilu. Sopo wi? Indar sopo? Apa aku kenal? Wah, sopo to? Dika to? Ndi to cae? Lah awakmu malah lawas koyo ibu-ibu muslimat ngono. Kayak aku paling seneng Mei wis beres kuwi lho. Tapi tenan ya, Mei, gak nguntal antimu ya iki, Mang. Mei. Ki bojoku guati karo ning arep dikeki klambi lho awakmu. Gelem. Apa-apa purun kowe, Yan. Epean kowe iki.
Aku mang salat ning pom sanding kono lah aku mang. Tak kira awakmu kok ora enek iki cah iki ning ndi ngepil apa piye ya. Golek iya. Ya wis, linggone wis mending bacaanmu, oke. Mending nok. Biasanya nek mulai ngaji pasukanmu wakeh gitu ya. Dek kapan ke aku pas mepercil ya. Oh, apa sih ngeter nih wakeh sih ngawal mai. Kemlele tok, suwi-suwi gaya majelis nyaingi aku ya bengkul. Ya iya. Mai, alhamdulillah. Ya sih ngono kuwi lho, aku mbiyen wis entuk rezeki iki, saiki angga iki wis ndik iki tak jai ngaji angga. Terus beberapa waktu tadi wis kuwi enek wong Kristen, enek wong apa. Ngono kuwi ora krana gen viral wong aku iki nek di video kadang risih. Aku kan wis omong to bolak-balik, aku iki ngaji ning ngene iki kok video risih. Ora iso bebas gek gaya aku ngaji yo ngene iki. Gek sekarang netizen wis sok ngalim-ngalim kaya wong hebat-hebat lho kadang. Biasa. Jadi ngaji kitab iki kadang kleru, kadang apa itu biasa. Wis mutolaah lho, wis sawira kadang keliru itu biasa. Apa neh baru di syuting ngene iki. Syuting ngene iki wis kadang malah kacau. Mulane yo jarang to wong ngaji kitab di video di YouTube ini biasa jarang. Tapi dengan kehadirannya ST kuwi gara-gara viral kok ngendi-endi, wah wong iki pidhato dadak. Ini bacaannya keliru-keliru-keliru. Apa kok klerokne aku bar nunggu mun wong kowe dhewe pomlek maca paling morat-marit kowe malan. Lah nggih kan ngoten niku, tapi wis ora usah kegi, sing paling penting sampean iki terus apik. Dene ora iso takok karo sing iso. Ngoten lho nggih. Kalem-kalem sing ngaji-ngaji niki muga-muga nggih istiqomah. Sing paling penting iki ya muga-muga ngene lho. Kesetiaanmu karo majelis iki kena dideloki nek majelis iki soki wis ora viral. Itu akan ada masanya. Kamu itu besok tetap mau ke sini atau tidak. Itu bisa dilihat itu besok itu. Tapi sing paling penting enggak masalah awakmu setia nek aku. Setia itu nomor carry. Sing penting kowe panggah apik karo Gusti Allah. Kowe panggah demen berusaha dadi wong apik ngono lho. Mulane sing tak jekne iki ya kitab babakan ibadah-ibadah ngono kuwi. Ya Allah, alhamdulillah sampai wong Bojonegoro barang pengen rene barang tanggone Mas Ari jenggot iki. Tapi jenengan ora duwe jenggot. Bu Widya. Semua tahu. Pokoknya ngono kuwi cahyo, ngono kuwi. Tapi alhamdulillah, gara-gara ST ini malah wakeh ya saiki. Uang bermajelis-majelis ini loh. Cah nom-nom, alhamdulillah. Sengkuyungan cah, di sengkuyung. Sengkuyung sing tenanan. Bahkan ini mang sore aku ini ngaji harus beletuk kelut. Beletuk kelut ini pas rong ewu pitulas. Ini tenanan ini, margono rong lahir pas kuwi. Maksudnya rong karo aku, rong ewu pitulas apa wis derek nih gini, dereng no, Margono, cik mentem los wi. Oh, Margono wis Texas, Margono pas kuwi, sing garai ra merdeka rong ewu pitulas yuk grupe Margono kuwi. Margono cik Texas, OTOT, jajal motor, malik bolak balik. Oh, biar gampang malik ngono pas jajal motor, kan motornya setrukan kabeh. Lah singkat cerita, aku iki 2014 diundang ngaji Bletuklut. Bletuklut iki kok komunitas ngene lho. Nah, komunitas iki cah proiman-riman. Saiki yo melok ngaji aku, biyane manggene ning kidul kono. 2017 sing ngundang aku iki kabeh mendem. Dadi ngrungokne ngaji aku iki karo mendem ngono. Wah, jibar lho tak kon moto aku wedi ngowel. Gringgingen tenan. Akhirnya 2019 Kang Satria tak ajak ning Kunir kono. Kang Satria iki vokal kaya Mas Danu ngene iki. Kaya badal ngene. Wah, Satria ngowel. Sampai disugi soto iki wis gak dipangan karo Satria. Redek krana kabeh wis ambune mentem ngono kuwi. Iki mang berkahe ngono kuwi. Berkahe dirangkul kalem-kalem, ditoto kalem-kalem. Niki wau masyaallah ning Garum iki enek-enek acara akbar. Tak delok iya waras-waras, ya aman. Malah iki mang acarane awan bludak, malah baru kaya enek sing syahadat sitok kuwi mang. Ya luar biasa. Maka dari itu wis apik titik aja gampang ngelokne wong ngono lho. Apik titik ngono wong wis kok paitu.
Titik-titik iki haram, titik-titik iki haram. Rupamu kuwi haram. Penak ta wi? Endinge memang lho. Masya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wis, iki mang enek rezeki. Tasku ning jero, ceng, jikono ceng, ning kamar, duduk ning, enek duit emang duit kome sopo. Si, tak buka nebi aku. Iki sing omae nganjuk. Sik to. Iki to mang nomere saudara Yoga. Wo iki iki. Wah, alhamdulillah ini tadi dari Pak Jono Jantra Foundation. Wo Kalimantan, siap. Mana? Heeh. Iki mang lho Pak Jantra, Pak Jono kok gak suruh maju sini, Kak? Pak Jono. Mboten kersa. Alhamdulillah kita itu sering entuk bantuan ambulan. IDW iki entuk bantuan ambulan biasane pas rutinan dari Jantra Foundation Pare. Jadi malah ambulan iki biasane teko kok Pare ngono. Tepuk tangan untuk Jantra Foundation. Jadi setiap malam Selasa dan malam Jumat untuk menjaga iki nek pomongku enek sing semaput, enek sing semaput krana luwe. Apa piye iki ambulan ning kono ready. Itu dari Pare kono lho, malan. Ngeri ora? Ngeri. Kowe mulih tapi alon-alon tenan lho cah yo. Iki tapi tak delok ndik iki pas tak salib ngono wis lekas alon-alon. Sing numpak pikep barang mas aku alon-alon wis apik wi. Sampai kowe nek sing lekasi biyan tertenan tak gandengi tenan kowe. Gandengi tenan jejeri aja kemlelet kowe mulai kalem-kalem ya cah menjaga nama baik iki majelismu iki masalahe tibakno tambah gede gek aku yo ora ngerti wong iki karepe Gusti Allah iki kersane Gusti Allah ya to akeh wong sing goleki klerune ngono lho kowe mulai sing santai cethuk wong sing ra ngaji sopan monggo monggo aja kaya mbiyen enek wong nyawang-nyawang kok pisuwi nyapa matane nyawang-nyawang wae aja ngono. Saiki wis ngono lho. Duwe-duwe ngono kowe gen ngrasakne dadi aku. Kesel tenan masamu. Wong kok malah kon duwe. Aku saiki di WA wong ngono keterane nomere ra kenal ngono ya ra tak buka ra tak bales dilokne peh tibakno sombong. Alah batinku ya ben. Nuruti kowe lempoh tenan. Mripate jibri saiki sampai keju, Pak. Lho, balesi WA niku mripate keju. Akhirnya di sini senama meripat adalah berberi pun Gus meneleng neng banyu wow. Alhamdulillah walah berber di mang Gus Ikdam, inilah dia sosok viral penceramah muda berasal dari kota Blitar mempunyai nama lengkap Muhammad Ikdam Khalid. Dia sosok yang sangat familiar di kalangan anak kecil, anak muda, orang dewasa, sampai orang tua atau kakek-kakek, nenek-nenek. Beliau memang unik dengan bahasa dan kata-katanya seperti dekengan pusat, Estenyel, dan kata-kata yang lain untuk merangkul para jamaah yang dianggap seperti keluarganya sendiri.